الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ورويالان تن رواياتاكن ورويالان تن رواياتاكن عن عبد الله عن عبد الواحد بن زيد cinarito saking Syekh Abdul Wahid bin Zaid radhiyallahu taala anhu annahu satuhune Syekh Abdul Wahid bin Zaid iku kharaja metu sapa Syekh Abdul Wahid ma'abak di ikhwanihi sartane setengahe sedulure Abdul Wahid ila nahiyatin maring pejajahan niku nggih cara kasarane arah-arah tumuju misale metu para ing idul rono lho ngaten upamane min nawahil Basrah disangking pejajahane negara Basrah fa'awa mongko ngungsekaken hum ing ikhwanihi ba'di ikhwanihi hum ing ikhwanihi apa asairu lumaku ila kahfi jabalin maring guane suwiji gunung ila kahfi jabalin maring guane suwiji gunung dadi oleh melakukan perjalanan nok nggone suatu arah utawa nonggone satu tujuan nonggone negara Basrah ngriko lho ngaten niku sampai ndadekno Syekh Abdul Wahid niku perlu memberikan napa nggih kesempatan kanca-kancane niku leren artinya ngungsi niku leren lho ngaten faidan mongko dumadaan fihi iku tetep ing dalem kafin ing mongko gua niku utawa panggonan niku cara kasarane jauh dari permukiman lho ngaten fihi iku ing dalem kafin abdun utawi kawula ternyata nok jerone gua kono ana wong lho ngaten muktiun kang jungkung bil judami kelawan buduken artine buduken niku nggih lara sejenis cacar utawa lepra cara sakniki yasilu kang mili apa jasaduhu awake abdun mili apane koihan nanai jadi awake niku cara kasarane borok utawa plenting-plenting nggih sing akeh nanai apane koihan nanai wasodi dan lan nanah wu'e jadi nanah wu' niku nanah sing wis campur karo getih lho ngaten faqalu mangkon nulitakon sapa ikhwan lahu maring abdun sing utno jerune gua nika wau padahal gua niku jauh dari permukiman kok ana wong tapi wong niku dalam keadaan sakit lho ngaten sakit buduken utawa sakniki lepra lho ngaten ya hadha hu iki ki wong lau dakhalta
lamun mancing sapa sira al-Basra ta ing negara Basra. Fata'alaj ta mongko nambani sapa sira. Fata'alaj ta mongko nambani sapa sira min hadza saking iki iki penyakit. Alladzi bika kang ana ing sira. Alladzi bika kang ana ing sira. Dadi seolah-olah ngoten kelompoke Syekh Abdul Wahid niku merasa kasihan lho ngoten. Cara kasarane ya hadza hu taw kang lho ngoten. Mbok yo upamane kowe kono berangkat nok nggone kutho, nok nggone negara Basrah, nok nggone kutho Basrah, terus nong kono mbok tambakno lho. Iku penyakit mula cara kasarane dadi waras lho ngoten. Min hadza saking iki-iki penyakit alladzi bika kang ana ing sira. Nah, nalika disarana sing kaya ngoten iku farofa'a mongko ngangkat sapa abdun kawula sing jungkung sarana dheweke penyakiten nika wau. Farofa'a mongko ngangkat to mongko ngluhuraken padha mawon sapa abdu tarfahu ing peningale abdu ila samai maring langit. Wa qala lan ngucap sapa abdu ya sayyidi hu gusti ingsun. Ya sayyidi hu gusti ingsun bi ayyi dzambin kelawan endi-endine dosa. Salatang wasaaken tuan. Salatang wasaaken tuan haula'i. Haula'i ing samudayane ikilah ikhwan. Haula'i ing samudayane ikilah ikhwan. Alaya ing atase ingsun. Lias khotu krono arai mendoakan sopo ikhwani ing ingsun alaika ing atase siro. Jadi dalam keadaan coro sakit parah nok jeru gua, tapi wong niku cek njungkung marang Gusti Allah lho ngaten. Artine dheweke niku senajan dicoba sing kaya ngono cara kasarane awake mlentung-mlentung jitananan sak piturute lho ngaten. Tapi nalika disarana dikongkon tamba kok malah justru dheweke niku seolah-olah lho ngaten nggih. Dheweke niku merasa diadohno karo Gusti Allah mergo dhek nang kono kuwi kan jungkung. Lah engko nek dhek dikongkon nok nggone negara Basrah, nok nggone kutha Basrah, nah dheweke kan berhenti oleh jungkung marang Gusti Allah lho ngaten. Dadi seolah-olah dhek iku malah justru digetingi karo ikhwan nika wau lho, padahal disarana kaya ngono. Tapi dia akhirnya medot oleh jungkung marang Gusti Allah lho ngaten. Lias khotu krono arai mendoakan sopo ikhwani ing ingsun alaika ing atase tuan. Wayukrihuna lan podo ngedengaken sopo ikhwan ka ing tuan ilaya maring ingsun. Ilaya maring ingsun sayyidi duh Gusti ingsun. Laka iku tetep kedue tuan. Laka iku tetep kedue tuan al utba utawi mangklah niku protes dengaten min dzalika dzambi saking mengkono-mengkono dosa. Wa astaghfiru lan nyuwun ngapura sapa ingsun ka ing tuan minhu saking dzambi. Wala a'udulan orang baleni sopo ingsun fihi ing dalem dambi abadan ing dalem selawase. Kala dawu sopo Syekh Abdul Wahid bin Zaid Airawi. Suma a'rodo mongko nuli mengo sopo abdu. Jadi kawulo disarana dikon berubat niku malah justru seolah-olah diiki oleh ngibadah oleh jungkong nang oleh Gusti Allah niku merasa terganggu lho ngaten. Suma arodo artine kawula sing nang jero gua niku senajan dalam keadaan dicoba lara sing kaya ngoten niku wau, tapi dheweke niku ngerasa enjoy
oleh ngibadah marang Gusti Allah, yakni jungkung marang Gusti Allah niko wau lho ngeten. Akhirnya ya napa suma arada mangko nuli mengko mengo sapa abdu anna saking kita kita Syekh Abdul Wahid lan ikhwan niko wau bi wajihi kelawan raine abdu fan sorofna mangko bubaran sapa ingsun to sapa kita fan sorofna mangko bubaran sapa kita watarokna lan tinggal sapa kita hu ing abdu waruwiya lan den riwayataken an Bishr ibn al-Harsi cinarita saking Bishr bin al-Hars al-Hafi kang bangsa Hafi radhiyallahu anhu anna ustune Bishr iku kala dawuh sapa Bishr ra'aitu weruh sapa ingsun Bi Ubadana ana ing tanah Ubadan. Rajulan dari Ubadan iku nama satu daerah. Rajulan ing wong lanang, kot koto akang teman-teman jungkung hu ing rajulan, apa al balau? Bilai. Wakot salat lan teman-teman mili apa hadakotahu meleng meripat lorone rojulan meleng meripat niku nggih bunder-bundere meripat niku gambangane niku mili. Jadi mili metunanae sampai ndelewer ala khoddaihi ingatase pipine ala khoddaihi ingatase pipi lorone rojulan wahua utawi rojulan ma'adhalika sartane mengkono-mengkono balak coba iku kathiru zikri wong kang akeh zikire iku kathiru zikri wong kang akeh zikire adhimu syukri tur kang agung syukure lillahi ta'ala maring Allah ta'ala kola dawu sopo seh bisri Bishr bin Haris wa idhan lan dumadaan huwa utawi rojulan iku sor'un klenger min jinnatin krono edan bihi kang tetep kelawan rojul kala ngucap sapa Bishr fawadoktu mongko nyelehaken sapa ingsun rok sahu ing sirai rojulan fi hajri ing dalem pangkon ingsun waja'altu lan dadekaken sapa ingsun iku as'alu nyuwun sapa ingsun Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala ayak syifa ing yento ngilangi sapa Gusti Allah ayak syifa ing yento ngilangi sapa Gusti Allah bihi kelawan rojulan ngesik ayak syifa ing yento ngilangi sapa Gusti Allah ma ing perkara bihi kang tetep kelawan rojulan wa adu landunga akan sapa ingsun wa ada ulandunga akan sopo ingsun lah nalikane dipangku coro kasarane sirai diseleh nonok gone pangkone Syekh Bishr nika wau coro kasarane Syekh Bishr krono welas krono kasihan terhadap wong niku wau lho ngaten sampai didungakno
muga-muga diparingi waras. Lho ngaten. Lho dadak fa'afaka mongko sadar. Fa'afaka mongko sadar sapa rajulan. Fasami'a mongko ngrungu sapa rajulan doa'i ing doa ingsun, ingsun bisri. Dungane piye? Ayak syifa ma bihi. Lho nika wau. Wa ada'u lan dunga akan sopo ingsun dadi dunga dijaluk no waras dadak sadar krungu apa sing diucap no Syekh Bisri. Fakola mongko nuli matur sopo rojulan man iku sopo man iku sapa hadal fuduli utawi ikilah wong kang utama alladzi yadkhulu kang manjing sapa alladzi baini ing dalem antarane ingsun wa baina rabbilan ing dalem antarane pangeran ingsun wayak taridulan ngalang-alangi sapa alladzi alaihi ing atase rabbi fi nikmatihi ing dalem nikmate rabbi alaya ing atase ingsun alaya ing atase ingsun. Jadi masyaallah kaya wong-wong kaya ngoten iku kaya conto sing dhuwur nika wau nggih. Conto sing dhuwur niku lak istilahe wong niku nampa cobane Gusti Allah, nampa balae Gusti Allah niku diterima dengan sepenuh hati. Lho ngaten. Cara kasarane balak niku diilangi, dhewe niku malah koyok-koyok emoh. Lho ngaten. Sebab napa? Nggih wingi niku to hakikate balae Gusti Allah niku rasa kasih sayange Gusti Allah. Lho. Nek dhewe dicoba karo Gusti Allah niku berarti dhewe niku dikasih sayangi karo Gusti Allah. Nah termasuk niki rajul niki lho ngaten. Nalikane dhewe pas ana Syekh Bisri rono rajul niku gak sadar mergo gak sadare niku memang kena gangguan lho ngaten. Dadi sampe gak sadar. Nek krana Syekh Bisri niku rasa kasih sayange lho ngaten. Terus rajul niku didungakno. Lho didungakno niku lho malah justru merasa dheweke niku dipisahno antarane dheweke karo Gusti Allah lho ngaten. Dadi didungakno niku merasa wong sing ndonga niku berlebih-lebihan lho ngaten. Dadi sing ndadekno yadkhulu baini wa baina rabbi wa yaqtaridu alaihi. Jadi ngalang-alangi seolah-olah rasa kasih sayangi nok nggone Gusti Allah, kenikmatane Gusti Allah sing diparingno rajul niku akan menjadi terhalang dengan adanya Bisri. Masya Allah. Jadi wong iku nek wis dadi kekasih Gusti Allah niku dikei coba niku malah seneng, malah enjoy, cara kasarane malah tenang, malah ayem lho ngaten. Masyaallah. Sehingga nalikane didungakno waras niku lho malah merasa dheweke niku dipisahno dengan Allah. Jadi baini wa baina rabbi wa yaqtaridu alaihi fi nikmatihi alayya. Ngaten. Jadi seolah-olah wong sing ndungakno waras niku malah ngalang-alangi nikmate Gusti Allah marang rajul nika wau lho ngeten. Masyaallah. Fi nikmati ing dalem nikmate Rabbi alayya ing atase ingsun. Wanahi lan nyingkrihaken sapa rajul. Wanahi lan nyingkrihaken sapa rajul artine memalingkan sapa rajul rasahu ing sirahe rajul min khujri saking pangkon ingsun. Jadi malah cara asale kan nalika gak sadar niku karepe Syekh Bisri wong gak sadar kasihan lho ngaten. Terus sirahe niku digenjong ditekekno pangkone Syekh Bisri
balang seh bisri ndunga njaluk wong niku diparingi waras dadak wong niku krungu lho ngeten. Lha niku malah seolah-olah gak seneng karo dungane seh bisri mergo napa ibarate coba niku kenikmatan sangka ngarsane Gusti Allah sing diparingna rajul nika wau nek dhewe waras berarti kenikmatan iku akan hilang lho ngeten. Kala dawuh sapa Bisrun Syekh Bisri faqa'atu mongko janji sapa ingsun ngesik fa'aqattu mongko janji sapa ingsun Allah Ta'ala ing Gusti Allah Ta'ala. Dadi nalikane wong niku merasa dialang-alangi antarane nikmate Gusti Allah karo wong iku mau sehingga Syekh Bisri akhire ngrentek atine kaya-kaya janji Gusti kula mboten badhe ngalang-alingi kenikmatane tiyang niki cara kasarane ngoten Allah Ta'ala ing Gusti Allah Ta'ala Allah a'taridu ngoten. Ing yen to ora ngalang-alingi sapa ingsun ala abdin ing atase kawula yakni rajul sing dikarepno finikmatin ing dalem siji nikmat finikmatin ing dalem siji nikmat ara kang ningali sapa ingsun ha ing nikmatin alaihi ing atase abdin alaihi ing atase abdin sing nikmat niku ketoke minal balai bayane saking bilai dadi ketoke niku bilai tapi karo wong-wong sing wis dadi wali-waline Gusti Allah ngoten niku niku wali-waline Gusti Allah ngoten niku wali-waline Gusti Allah tapi balak niku justru diterima dengan rasa kenikmatan lho ngoten diterima dengan rasa nikmat lho ngoten pun waqad ruwiyalan teman-teman dian ceritakan waqad ruwiyalan teman-teman dian riwayatakan fi ba'dil akhbari ing dalam setengah piro-piro hadis apa anna yunus astune Nabi Yunus alaihi salatu wassalam wa Jibril lan malaikat Jibril alaihi masallatu wassalam iku iltako ya tetemu sapa wong loro yakni Nabi Yunus lan malaikat Jibril iku iltako ya tetemu sapa Nabi Yunus lan Jibril faqala mongko nuli matur sapa Yunus Nabi Yunus li Jibril maring malaikat Jibril piye mature dulani ala abadi ahlil ardi dulah mugi nuduhaken tuan Jibril ni dateng kula. Dadi nalikane Nabi Yunus disowani malaikat Jibril Nabi Yunus nyuwun ada permintaan mbokke malaikat Jibril kula niki panjenengan tunjukaken dulah nuduhaken tuani ing kula ala abadi ahlil ardi ing atase luweh banget-bangete ibadahe wong ahli bumi top ibadahe penduduk bumi jadi cara kasarane penduduk bumi ku sing ibadahe paling nemen dhewe sapa niku Nabi Yunus njaluk didohno karo malaikat Jibril ala abadi ahlil ardi ing atase luweh nemen-nemene ibadahe penduduk bumi fa'ata mongko nggawa teko artine ngajak teko sapa Jibril bihi kelawan Nabi Yunus ala rajulin ing atase wong lanang kot koto akang teman-teman jungkung apa sapa aljudamu wong kang buduken sapa aljudamu wong kang buduken yadaihi
ing yadahi ing ngarepe ngesik yadahu yadahi bener ing tangan lorone rajul warij laihi lan sikil lorone rajul kola dawu soporawi kola dawu soporawi wa idhuwa lan krono utawi rajul iku yakulu ngucap sapa rajul iku yakulu ngucap sapa rajul muta'attani bihima muta'attani muta'attam bungahaken tuan bungahaken tuan ni dateng kula bihima kelawan karone yadahi lan rijlaihi. Jadi Nabi Yunus didohno uang sing penyakiten judam. Jadi tangane niku, sikile niku, tangan lorone penuh dengan borok cara kasarane sing jitah-jitah lho ngeten. Haitsu syi'ta. Ing dalem sekirane kersa tuan. Haitsu syi'ta ing dalem sekirane kersa tuan. Wasalapta lan dedel tuan. Wasalapta lan dedel artine ngilangi tuan ni ing ingsun. Huma ing karone yadai lan rijlai. Haitsu syi'ta ing dalem sekirane kersa tuan. Wa abqaita lan netepaken tuan lima ring ingsun fika ing dalem tuan al amala ing angen-angen al amala ing angen-angen ya perro hudzat kang paring bagus ya wusula hudzat kang paring tumeka. Jadi cara kasarane rajul niku senajan dicoba rupa penyakit buduk utawa lepra nek sakniki penyakit lepra niku lak penyakit sing kadang-kadang ndadekno organ tubuhe menungso niku protol-protol lho ngeten. Dadi kaya driji ngeten niku tangan nek kena penyakit lepra niku nek banget penyakit leprane bisa drijine niku protol driji sikil maupun driji tangan lho ngeten. Nah, rajul niki ketika dicoba karo Gusti Allah tangan lorone sikil lorone terkena penyakit judam atau penyakit lepra nika wau. Bahkan saking nemene kalut toh lho ngeten. Allah menghendaki drijine niku protol utawa drijine niku tetep ora protol dia pasrah. Artine apa yang menjadi tindakan Allah itu dielgo lho ngeten. Dadi haitsu syi'ta wa salabta ni hima. Dadi salabta niku ndedel ateges
bocor kok sampe drijine niku protol. Ngilangi dedel niku lak ngilangi to protol. Nek iku dikersakno Gusti Allah, dhek nglenggono. Artine dengan cobaan yang begitu berat dheweke niku tetep oleh njungkung marang Gusti Allah, oleh njungkung ibadah marang Gusti Allah lho. Iki masyaallah nek wali-wali niku Gusti Allah niku kaya ngoten niku lho ngeten. Utawa wa abqaita ateges drijine niku gak sampai protol, gak sampai ilang cara kasarane ya. Apa yang terjadi? Dia tetap menerima ngeten. Ya barodat hidat kang agawe bagus. Jadi seolah-olah nek upamane dhewe kok sampai drijine uga gak protol lho ngeten nggih. Dheweke nggih tetep syukur lho ngeten. Dheweke tetep syukur. Faqala mangka nuli matur sapa Yunus, Nabi Yunus, ya Jibriluhu malaikat, ya Jibriluhu malaikat Jibril. Innama sa'altu angin pestine njaluk sapa ingsun. Innama sa'altu angin pestine njaluk sapa ingsun ka ing panjenengan, panjenengan Jibril. Antaria anturia ing yen to meruhaken tuani ing ingsun. Anturia ing yen to meruhaken tuani ing ingsun suwaman ing pira-pira wong kang akeh posone. Suwaman ing pira-pira wong kang akeh posone. Kuwaman tur wong kang akeh jumenenge. Dadi sing dikarepno Nabi Yunus matur nok nggone malaikat Jibril njaluk didudohno wong sing cara ibadahe luweh tenanan nok nggone dhuwure bumi niku sing dikarepno malaikat sing dikarepno Nabi Yunus niku wong sing posone paling akeh poso wae utawa jumenenge salate paling akeh salat wae lho ngeten niku asal usule sing dikarepno Nabi Yunus lho ngeten. Dadi Nabi Yunus lak matur njaluk didudohno wong sing paling nemen ngibadahi nok nggone bumi. Lah ngibadah niku kena uga lho ngeten. Dadi wong sabar nalikane dicoba karo Gusti Allah. Niku nek miturut penilaian lho ngeten. Ngungkuli ngibadah-ngibadah liyane. Dadi wong sing ahli poso, wong sing ahli salat lho ngeten. Niku nek dibanding karo wong sing ahli kena cobane Gusti Allah sarana dhewe menerima dengan lapang dada dan sabar lho niku ganjarane luwih gedhe lho ngeten. Niku malaikat Jibril tapi Nabi Yunus kaya-kaya gak marem nalika didohno wong sing kena coba niku lho ngeten. Sehingga Nabi Yunus matur innama sa'altuka anturiani suwaman kuwaman lho ngeten. Innama sa'altu angin pestine nyuwun sapa ingsun utawa jaluk sapa ingsun ka ing tuan-tuan malaikat Jibril. Anturia ing yen to meruhaken tuani ing ingsun suwaman ing wong kang akeh posone. Suwaman ing wong kang akeh pasane, kuwaman tur wong kang akeh jumenenge. Artine jumeneng tenggriku ngibadah salate. Kala dawu sapa malaikat Jibril inna hadza sak temene iki-iki rajul inna hadza sak temene iki-iki rajul rajulin qata al judam nika wau iku kana ana sapa rajul iku kana ana sapa rajul qoblal balai ing dalem sak durunge den coba iku hakadha kaya iki-iki suwam kuwam. Jadi rajul iki sadurunge dicoba Nabi Yunus, rajul iki wong sing ahli poso-poso terus. Rajul iki wong sing ahli salat-salat terus rino wengi salat-salat sunat sing sak liyane.
salat wajib. Jadi salat-salat sunat dilakoni. Nek cara esuk ngeten iki nggih salat duha sak piturute lho ngono. Dadi Nabi Yunus diparingi kawruh karo malaikat Jibril. Jadi qoblal balai ing dalam sadurunge coba iku hakadha kaya iki-iki suwam kuwam. Waqat umirtu lan teman-teman dan perintah sapa ingsun malaikat Jibril an aslaba ing yen ton dedel maksude ngilangi sapa ingsun hu ing rajul basara hu ing peningale rajul. Dadi melenge mripat nika wau cara kasare di napa nggih dikei penyakit lho ngaten. Memang perintahe Gusti Allah lho ngaten. Fa asyara mongko aweh isyarah sapa Jibril ila ainaihi maring mripat lorone rajul. Ila ainaihi maring mripat lorone rajul. Fa sa'alata mongko nyuwun sapa ngosik niku sabare lam niku tak napa nun niku tak nggih bener nggih fasalata ngoten mongko mili apa ainaihi. Jadi nalikane mripate rajul niku cara kasarane didelehi penyakit sampe ndadekno mripat niku gak ketok tur mili metu nanae nika wau. Fakola mongko nuli ngucap sapa rajul matatani bihima khaitu syikta matatam bebungah tuan ni dateng kulo bihima kelawan karone ainaihi bihima kelawan karone ainaihi. Jadi rajul niku nalikane didelehi penyakit nguk meripate sing sampe melenge niku gak ketok melenge niku dadi ndelewer metu nanai lho ngaten. Lho niku lho ora kok susah tapi justru dia merasa mendapatkan kebungahan saka ngarsane Gusti Allah lho ngaten. Jadi nalikane dicara kasarane mripate didekeki penyakit faqala mongko nuli ngucap sapa rajul mata tambe bungah tuan Gusti Allah ni dateng kula bihima kelawan karone ainaihi khaisu syikta ing dalem sekirane kerso panjenengan wasalapta landedel tuan ni dateng kula huma ing karone ainaihi khaisu syikta ing dalem nalikan khaisu syikta ing dalem sekirane kerso tuan wa'ab koita lana tepaken tuan li dateng kula fika ing dalem tuan al amala ing angen-angen ya birro hudat kang agawe bagus ya wasula hu zat kang gawe tumeka. Faqala mongko nuli dawuh sapa Jibril malaikat Jibril halumma mrene sapa sira tad'u ndonga sapa sira wanat ulang ndonga sapa ingsun maaka sartane sira ayaruda ing yen to bali agen sapa Allah Gusti Allah alaika ing atase sira yadaika ing tangan loro ira warijlaika lan sikil loro ira wa basoro kalan peningal ira
Jadi nalikan ini ku rojul niki sempat dipetui malaikat Jibril ngeten. Jadi nalikan ini dipetui malaikat Jibril, dewe di dawuhi karo malaikat Jibril, ayo kang kene ndunga bareng-bareng karo aku nok nggone Gusti Allah supaya Gusti Allah balik no tanganmu, jadi tangan sing podo protol drijine pamane. Balik no sikilmu sing podo protol drijine. Balik no peningalmu sing gak ketok opo-opo, sing sampe ndlewer metu nanai lho ngeten. Fata'udu mongko bali sapa sira ilal ibadati maring ibadah. Mergo sadurunge wong niku memang bener-bener wong sing ahli ibadah. Alati kuntakang ono sopo siro iku fiha ing dalam ibadah. Ya apa jawabi? Fakola mongko nuli matur sopo rojul. Ma habbah ora demen sopo ingsun. Dhalika ing mengkono-mengkono rot. Dhalika ing mengkono-mengkono rot du. Jadi gih malaikat Jibril pun kula senajan ngeten kemawan kula seneng kok kula dibalik no tangan kula dadi utah neh, sikil kula dadi utah neh, meripat kula saged ningali malih, terus kula balik dadi wong sing ahli poso, balik dadi wong sing ahli sholat, kula mboten remen, kula remen ngeten mawon. Masya Allah lho niku napa nggih wali-wali ni Gusti Allah niku nek dicoba karo Gusti Allah, padahal coba sing kaya ngono gedine lho niku lho atine ikhlas banget lho ngeten, atine niku ikhlas banget lho ngeten. Bahkan kan wis di cara kasarane di arem-arem karo malaikat Jibril, nek kowe waras tanganmu balik, sikilmu balik, peningalmu balik, kowe iso salat kaya sing dhisik-dhisik kae, kowe iso dadi wong sing ahli poso kaya dhisik-dhisik kae lho ngeten. Tapi apa yang terjadi? Jawabe rajul niku nalika kaya-kaya di anu nggih di kandhani karo malaikat Jibril ngeten. Faqala mongko nuli matur sapa rajul ma ahabba ora demen sapa ingsun dzalika ing mengkono-mengkono rot. Dzalika ing mengkono-mengkono rot artine dibalik nika wau. Qala walima qala idza kanat mahabbatuhu fi hadza wallahu a'lam. Qala al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.